Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemantene denger. Mikir napa Mas Adi? Hah? Boten. Sik. Tak toto sik. Aku paling gak seneng nek delok kemanten lungguhne rotok benggang paling gak seneng. Rumangsa dhewe. Lha. Mas Adi. Tangan sing kiri. Tangan sing kanan dilebokno nak. Dilebokno neng, dilebokno. Lah, ngene tangane nak. Disingit ngari tangane Mas Adi. Kocik. Lah, gak apa-apa wis sana, gak apa-apa. Bapak-bapak kok manten lawas-lawas cek bingung kabeh. Tak baleni dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratal kiram wal muhtaramin, para alim lan ulama, para asatid, asatidah ingkang tansah kita pitul fatwanipun, sahibul hajah panjenenganipun Bapak Basori dala Ibu Sutra sekeluarga ingkang kinurmatan, boten kesupen dumateng Bapak Madelil selaku wali saking Kemanten Putri ingkang kinurmatan, para rawuh hadirin pangiring saking Kemanten Kakung rahimakumullah, itibak wal iktisor pembukaan kula nderek pembawa acara kalian wakil saking Kemanten Kakung. Langsung kemawon mewakili Bapak Basori sekeluarga ngaturaken ahlan wasalan bihudurikum. Sugeng rawuh wonten ngriki panggenan, mbok menawa penghormatanipun wonten kirang langkungipun kula nyuwun gunge pangapunten. Kursine disiap nompun kawat tah tapi sekurang niki akeh kursine apa akeh pengiringe? Akeh pengiringe. Bengko nek mantuk bupak kotakane kok kurang, ojo kate dirasa, ojo kate diom omong. Wis berayu mulai jam siji tutuk kene dikleset-kleset nang ngene mulai kadi kai ber ngoten ta? Ngoten nggih. Insyaallah nek tiang cita boten ngoten. Nek pas ngeten iki. Kok nek boleh siji maneh. Kula niku sering nek nderekaken iring-iring ngoten niku wis gembul ibu-ibu gregetno. Wis kotakane dibuka mek ngomong iring-iring aduh-aduh. Kotakan mek situk isine telu pisan. Ngono mek gayemi. Mek gayemi. Karuan kok gak arep gak apa-apa. Wis entek mek ngom. Mek ngom. Apa? Ngoten abuk kira-kira. Nggih. Ya mbok nek ngoten. Insyaallah. Sallallahu Muhammad. Nomor kali napa ikan dipun seraken? Oke, langsung. Takik keluarga ngriku. Oke, Masya Allah. Sinten. Namine sinten. Pun langsung kula terami. Kelawan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Kula terami punapa ingkang dados penyerahan wakil keluarga Kemanten Jaler sarana ikhlasipun penggalih teriring donga muga-muga anak kula kekalih niki rumah tangga sakinah mawaddah warahmah oleh ridho Allah taala dadi jodoh donya ngantos surganipun Allah taala
termasuk sing rawuh wonten ngriki majelis. Nuwun sewu mekaten kula nyuwun doa restu kangge derek kula samake dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Ala hadini wa ala kulli niyatin sholihah wali arwahi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam khususan ila ruhi ponakan kula Hadi. Ikfir lahu warhamhu wa awab ya Allah kanthi ridho panjenengan netakdir husnul khotimah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baraklaka wa baraka alaika wa jama' bainakuma fi khair. Baraklaka wa baraka alaika wa jama' bainakuma fi khair. Barakallaka wa baraka alaika wa jama' bainakuma fi khair. Fi dini wa dunya khatal akhirah. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Yurgungnya pangapunan, kula mboten saged nderekaken ngantos rampung, kula akhiri billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gunging panuwun ingkang tanpa pindhan dumateng panjenenganipun Bapak Santono, ingkang kalenggan punika sampun kersa paring atur saha paring waosan donga. Mugi-mugi kanthi waosan donga kula wau saged sumrambah dumateng kula panjenengan sami mliginipun temanten sarimbit mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Lan ugi nderek bela sungkawa kagem ingkang sampun dipun pundhut mugi husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Dinejih Bapak Ibu ingkang dhateng rumatan sampun paripurna adicara wonten ing kalenggahan sonten punika kalampahan kanthi gangsar lancar nirbaya nderek ing sami kala. Kawula minangka pambiwara mbok bilih wonten atur saha patrap kula ingkang kirang nuju prana. Kawula hanya dong tetesing si samudra pangaksami. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih selamat